Enek sing iso ngomong Jawa lah. Ora iso. Wah. Iki payak Suriname. Paye. Gawe dhewe. Iya. Gawe dhewe. Iya. Oh. Ari iki cripeng. Wah, iki kesukaanku iki. Iya. Gedang. Iya. Iki. Matur suwun sangat. Iki. Ngapunten sangat. Mangan nasi nih. Oh iya. Dadi ne Jawa yo ana sing melu ning Muslim, ana Jawa sing melu nang Kristiani, ana Jawa sing melu ning Kejawen. Seneng karo Didi Kempot? Ya, Didi Kempot aku lo show nang kene. Aku wis dolan nang Indonesia, Jakarta, Solo, Bali, Semarang. Semarang, Jogja. Ya. Jogja. Ya. Oke. Ya wis. Monggo, Pak. Yo wis. Oke, ya. Minak tetep kok dolan iki nang kono. Nggih, Pak. Nggih. Video-video barusan adalah percakapan bahasa Jawa tapi bukan di Indonesia, melainkan di Suriname. Iya, negara bekas jajahan Belanda yang terletak di benua Amerika Selatan yang banyak orang Jawanya bahkan sampai hari ini. Ceritanya panjang, tapi intinya pada masa penjajahan banyak sekali orang Indonesia yang dibawa oleh Belanda ke Suriname untuk dipekerjakan sebagai buruh tani. Transmigrasi ini berlangsung selama 49 tahun pada masa di mana Indonesia belum berdiri sebagai negara sendiri. Kali ini, aku mendapatkan kesempatan untuk melihat dan belajar lebih dalam tentang keturunan, adat, budaya, dan peninggalan Jawa yang masih ada di negara berpenduduk kurang dari 1 juta orang ini. Video ini adalah video lanjutan, jadi kalau belum nonton episode sebelumnya, ditonton dulu ya, dengan cara klik link di kiri atas atau di kolom deskripsi. Yuk, ikut aku dalam petualanganku di Suriname kali ini! Di video kali ini, aku bakal ajak kalian untuk mendengar cerita dari Pak Rudi, orang keturunan Jawa di Suriname yang masih sangat fasih berbahasa Jawa. Apik banget cowo nih. Beliau sering buat vlog di Suriname yang diupload di channel Taman Rejo Talent. Nah, kebetulan kami juga buat video ngobrol-ngobrol bareng yang sudah tayang duluan di channel tersebut. Kalian bisa klik link di atas atau di deskripsi untuk nonton ya. Aku udah balik lagi ke Taman Rejo. Ini sudah dengar musiknya, musik Jawa. Nah, speakernya ada di sana. Musik Jawa. Jadi walaupun jauh ya, musik Jawa masih dimainin di sini. Aku nggak tahu lagu ini sih. Mungkin ada yang tahu lagunya, bisa komen di bawah ya. Cinta padamu. Ngomong cinta kamu, Mas Tresno kamu. Oke. Pak. Ya. Yes. Bebas, Pak, sembarang. Nanti. Nang kene wis. Apa, Bu? Oke. Assalamualaikum. Lanjut aja. Pokoke ora apa-apa ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya. Ngapunten sanget nggih, Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nami jenengan sinten, Pak? Aku jenenge Mas Rudi. Sarungin, ya. Kulo Leo, Pak. Mas Leo ya. Nggih. lahir nang Suriname. Aduh, aku pelahiran Suriname ya. Biyen iku critane kepiye, Pak? Wong-wong Jawa iku ya dipindahke Londo teko nang kene gawe opo? Oh, critane nek miturut sangka bapakku ya. Mm-hmm. Ya, bapakku biyen mun bapakku turunan Jawa. Pelahiran sangka Jawa. Iki mau jarene ngomong diweret ya. Biyen ana sing diweret ya. Sing padha kulino budal ning pasar utawa ning ngendi wae, utawa ning toko ya. Lah engko nek dijek karo wongane ana sawijining wong sing padha wae ngejeki wongane iki mau. Ngono. Lah engko ngeti-ngeti wis nang jero kapal. Ngono. Ngeti wis nang jero kapal. Lengko pas ngertine nek nang jero kapal iku nek wis tengah-tengah segara wisan. Walah. Ngono, iku jenenge diweret jaman biyen to. Iku ceritane sing kaya mengkono, ceritane. Terus banjur teko nang Suriname male dadi kontrakan, tukang kontrak ya. Kontrak enek sing nang
marimborek ya, ono pernansi ya. Nah, nang kene ngemake pernansi utawa plantase ya. Ana sing nang pernansi marimborek, ono sing nang pernansi kono bawa etan kan. Warna-warna panggonan ya, dipindahke ning warna-warna panggonan gumantung karo sing gawa iki mau. Ngono, sing nggawa panggonan. Dadi nawae dhewe iki cekak cukupe ya kabeh turunan saka Jawa. Bapak biyunge simbah-simbahe nenek moyangi iki mau wis turunan saka Jawa. Terus banjur kaweret teko ning Suriname iki mau. Wong Jawa kabeh ya. Ya kabeh no saka kono kabeh. Jawane endi? Nah, ngerti, Pak? Ya bapakku kaya-kaya ning Jawa Tengah. Jawa Tengah ya persis ya. Jawa Tengah ya. Wong tuane bapakku dhewe saka Jawa Tengah. Lah iku wonge dhewe bapakku dhewe ora ngerti maune tekan nang Suriname, ngerti-ngerti wis nang kapal, wis nang tengah-tengah laut, tengah-tengah segara to. Ya padha tangisan kok ceritane iku ya. Wong aku yo takok maune karo wong tuaku. Ya padha tangisan ning kapal, ning wis ora iso metu. Ngono. Iku duwene apa-apa ning jero kapal iki dene kesukaan mangan sak piturute. Dadi ini orang ngerti no, nek wongan iki digawa lunga. Terus ana li didokke nang negara Suriname lan liya-liya negara bareng. Ora cumung teko nang kene tok. Ning wong tuaku didokke nang Suriname. Tapi biyen iku ana wong yane gak sih, Pak? Apa ana Sunda? Ya campur temen. Campur. Ya ana sing Sunda bareng ya. Sunda ya ono? Ono. Ono sisane. Amarga iku ning warna-warna desa ning sing jikuki wongan iki mau ora mung sak panggonan tok to. Sopo sing teko ning kutha utawa ning pasar iki mau upamane wonge saka desa ngendi-ngendi iku ning kegawa pisan. Ngono. Ono critane nek didemek pundake utawa diidep jempol sikil katut pisan. Melu, dadi nek ora ngerti ora kelingan omah. Ngono iku critane sing kaya mengkono. Ngono to. Ning ora mung sak kapal tok to. Anak sing ya wong tuaku entuk kapal Madiun kaya-kaya. Oh, iya sing gawa nang Suriname. Sak kapal iku pirang wong, Pak? Ya menawa ewonan menawa. Ngene ling digawa pirang-pirang ta. Wong cerita apa jenenge wong tuaku tau cerita ning aku lali pirang ewu ling digawa ta. Pirang ewu. Iku ling ceritane sing sak kapal pirang ewu. Ya bumbuan ya menawa nek tekak 15 atusan rong ewu tekan kapal gede. Kapal gede. Iya, kapal gede to. Iku ling digawa kanggo nggawa wongan iki mung diwerek. Digawa. Terus banjur penang Suriname. Ana sing nang kebon tebu. Mari bore. Sing pabrik gula iku, pabrik gula ya persis ya. Wingi aku nang kono, Pak. Oh, nang Mari bore. Berarti napi wis bongkor saiki. Iya to? Iya, Pak. Pabrike wis bongkor. Amarga tebune wis ora ana. Gak, tebune entek nggone dadi alas. Ora ana meneh. Wis ora ana. Nang Suriname kaya hancur kabeh. Iya, nang Suriname kaya wis ora ning tebu. Nah, terus kauripan nang kene kepiye, Pak? Kaurip sing wong-wong jawane. Ya nek didelokake ya sing lumayan ya lumayan, sing ora ya ora, gumantung menungsane garekan. Ya, gumantung sing padha gelem nyambut gawe, nek sakbare nyambut gawe kudu nyambut gawe meneh. Ya amarga ning Suriname meneh-meneh kecekel karo pemerintah iki, semua kawe larang banget saiki nang Suriname. Ora sembrono. Ya. Larange iki ora muni ping pindho apa ping telu, 10 mal ketimbang maune saiki luwih dene dhuwur banget regane semua kawe. Ya, Suriname saiki larang banget. Ning yen matur kesuwun karo dulur Jawa isih padha bisa kanggo panguripane. Sangka akal pikire sing padha nyambut gawe. Ya, gumantung sing kerja karo pemerintah, sakbare iku kudu ku nyambut gawe meneh. Nek mungsuh jagake sak kerjanan tok mangan-manganan. Ya, iso mangan menawa kanggo seminggu, rong minggu, sakbare iku kaboten, ya. Maune Suriname apik banget. Iya, subur apik ning dicekel pemerintah iki kliwaten. Ya, sing ngubengke negarane sing utawa sing nglakokne iki mau
yang gue kurang akal pikirnya yang gue kepriye ning kanggone awake dhewe kanggone masyarakate krasa abot awake dhewe krasa abot ya krasa abot dat istiadate kepiye budaya-budaya Jawane budaya Jawa iso enek ya senek iso enek istiadate gumantung dari kowe arep melu nang pernatan apa nang kene ana sing nang muslim ana sing nang kejawen iso ana Pak iso ana ya iki ana sing nang Kristiani uga ana ya werna-werna sing agama muslim ya ana sing ngeblat ana sing madhep ngulon lan madhep ngetan kampunge rembug nang kene ngono iku biyen ra ngerti Indonesia iku ya ukulane wong jaman biyen amarga nang nek miturut sangka awake dhewe wong Suriname Indonesia nang etane Suriname leres lan nang Indonesia ya kabar ning kulone Indonesia. Dadi nek kawit biyen wong sing teko saka negara Jawa teko nang Suriname wis kulene madhep ngulon. Ning ya nek miturut ya tata carane wong muslim nek kudung madhep ana ing Ka'bah ya mengetan bajane. Ning wong Jawa biyen sing wis kadung kulino mengulon. Nek kon madhep ngetan ora gelem. Lah mulai terus ana sing ngadhep ngetan, ana sing ngadhep ngulon kalian. Ngono. Selamatan sak piturute ya. Isik ana, isik tetep ana. Tetep ana ya. Isik tetep ana. Isik dilestarekake lan isik diuri-uri. Karo dulur Jawa Suriname. Ngono ta? Ning mung bedane iku, ana sing madhep ngetan lan madhep ngulon. Ning yo ora apa-apa sing penting piro kurangnya menungsoane kudu bisa ngono to aja sampe tukaran bab kanggone agama iki mau nggih ya gumantung menungsoane sing padha nglakoni sing padha nindakake sing penting percaya karo sing kuwasa nggih ya kabeh mung siji iki mau ora kena digawe engkel-engkelan sing penting duweni patokan lha iku nang Suriname sing penting kabeh duweni patokan dhewe-dhewe ngono to dadine Jawa ya ana sing melu ning Muslim, ono Jawa sing melu nang Kristiani, ono Jawa sing melu nang Kejawen. Kejawen iku wis tuwek pole, Pak. Iya, nang kene nang Suriname romerno. Ono sing kanggone ning Sabto Dharma kene ono. Rahayu kene padha ono. Ngono. Kene pala telungerno agama Jawa nang Suriname telungerno. Ono sing Jawa Rasul. Jawa Rasul. Ono Jawa Rasul. Ngono. Dadi nek iki mau sing penting kabeh yen nindakake mawi tata carane utawa istiadat sing dilakoni karo menungsane. Mawi nggawa sawijining kepercayaan kabeh to, sing penting itu to. Ora kena digawe persoalan. Sing penting menungsane kabeh duweni patokan. Ngono. Ya. Nah, iki anak-anak, Pak. Piye carane ya iso neruske ngomong Jawa iki? Mergo nang kene akeh to basane Inggris. Ya Inggris ya. Londo. Apa Londo ya? Ono siji meneh apa niku Serangtongo. Serangtongo. Ya, ono. Campur-campur taki-taki nang kene. Taki-taki. Iya, taki-taki. Kene tinggi. Ngono. Dadi niki mu Jawane sing oka-oka ya melu saiki melu karo kahananing donya niki mau. Amarga ning Suriname menungsane iki mau campur. Campur kabeh. Dadi niki mau nek kongkon nglugu Jawa tok ya rada-rada angel ning sebagai awake dhewe sing dadi turunan Jawa, aku dhewe anakku tak cek ngomong Jawa. Ngono to? Wajib iku, Pak. Yo no. Aku nek nang omah sing nang ngendi wae men karo bangsa Jawa aku nek ngomong ya Jawa. Ngono to. Amarga aku nguri-nguri Jawane men aja ilang to. Ning ngono sing ngomong Jawa isin barang. Ono sisa. Ana ya. Ngono to. Sajane ora perlu ngono. Engko nek campur karo bangsa sing Hindustan utawa bangsa Cina sak pitrute apa bangsa tunggale Limbok Gowo iki budeng ya. Lan kok ndak arep ngomong kanggo de ucapane dhewe male isin ora gelem. Terus male bangsa Walanda
utawa taki-taki, campur-campur iki mau. Ngono. Ning jawane cek tetep ono. Tetep ono ya. Tetep ono. Iya. Isik-isik di uri-uri ning lengo kae kanggone sing turunan saiki iki mau oke dicampur malian to. Ngono. Amarga bangsane nang kene warna-warna. Terus malah kecampur wis kadung kulinane sampe dino. Tapi iku ngomong jawane mek nang omah to. Apa nang sekolah ono diajar iki? Nek nang nek ra ono. Sing oke-oke nang omah. Ya opo nek karo kanca-kanca, sok-sok karo kanca-kanca isih dicampur. Ngono. Ning nek sekolah saiki cara londo kabeh. Londo kabeh. Oh. Iya. Ning sekolahno taki-taki ora kena londo kudune. Lah terus malah kegawa sangga iki mau. Beda karo Indonesia ya. Nggih. Beda karo kono. Kono bangsane sing oke Jawa. Apa utawa 90% iki mau Jawa. Dadi ini cuma kawis nang kono bahasa karo Jawa sing jenengake. Ning nang kene campur. Dadi nang kene sing kanggone ngomong saben dinane iki mu Walandane karo taki-taki sing dilakoke lho dino akeh. Ngono. Bedane mung koyo ngono, ning isih tetep enengate. Isih tetep enengate. Ben ra ilang, nggih, Pak. Iya, no, ben ra ilang. Ya, dadi ini nek turunan Jawa iki isih duweni adate, esti adate isih tetep diwuri-wuri. Ngono no. Ning nek ora kulino yo angel. Amarga iso keling campur to. Nggih, Pak. Iya. Nang Indonesia isih ono keluarga, Pak. Menawa wae keluargane enek ya. Sangke menawa saiki dari turunane. Generasi sing saiki menawa. Ning sing menawa kanggone wong tuane bapak iki dhewe menawa menawa ora ono. Ning turunan kebagi anak-anak ini dulur ora ono. Tapi sapa-sapane ora ngerti ya. Oh, ora ngerti. Wis kadoan ya. Mesthi ono nang kono. Wong kelahiran saka kono ya mesti duwe kerabat nang kono. Ya, mesti ana. Ya, anak sing padha wong Suriname padha golek dulure nang Jawa barang kok ana. Ana. Ana ya anak ya. Ketemu, ketemu ya. Ketemu. Iya. Men sing kang men kang go sing barane wong tuane ora ana ning anak putune isih gawa jeneng iki mau to. Isih kegawa jenenge. Ngono. Tapi ini saya mau nolong ketemu pas sebelah Nah ini Pak, nek misalnya ono kesempatan ya. Mulai nang Indonesia belum ora. Nek kanggone aku pribadi ya, terus kadung kulino ning Suriname. Tapi dulure nang kene, ngono to? Nang kene wes angel, ya, wes dua pokok kabel nang kene, dua rumah. Dulur anak kabeh wis nang kene angel angel no. Ya nek menawa sing barake wong biyen iki mau menawa sik gelem ning saiki tiba ning turunan yeah. Wis nang generasi liya meneh wis udah kawit menawa saiki wis telu utawa patang generasi kan lagi nek wis angel angel no. Angel menawa nek kanggo mbrono dolan ana kesempatan kanggo dolan tok ora apa-apa. Nglipur keliling keliling Jawa. Jawa kena. Enak kemanggon to. Angel, engko nang kono isih gawe meneh. Isih golek panguripan meneh nang kono urung ngerti piye tata carane. Ngono ta? Ning menawa besok ning Surama bisa apik meneh, bisa mulya meneh kaya mau-mau ne ya sapa ngerti ya ngerti. Men ora ora metuki kanggo nyawae dhewe saiki menawa anak-anak kucing awal dulu besok menangi. Apa lu ini larang meneh orang ngerti. Gimana tuh? Cuma tuh karo pemerintah yang mengku negara ini. Nang kene seneng mbak? Iya seneng banget nih kulina seneng. Iya. Kepena? Neng setirnya kepena? Gimana? Nek negara nih sing iki mau semua kawet orang larang banget, lu itu kepena nang kene. Iya. Maune yang iso pendak minggon wong duwe kaperluan, wong duwe gawe maune. Ning saiki mali irit-irit terawani larang banget. Larang banget. Yo regane lemon iki
mau nih mau piro lagi mau nih 5 perak atau 3 ringgit, 7 perak setengah, mau nih saiki mes 1 rupiah, meh abot nih larang sangat iya no abot nih, abot nih orang wani hal saiki bolong puluh lima kurang 15 itu 1 rupiah larang banget ya panganan apa ini pak? Petak shawarma shawarma? Iya di petak shawarma ya. Oh sun nggih mbak iki udan buantere udan-udan ngene iya mangane iwak karo shawarma pak iya iwak wong iki apa jenenge? Fernandes. Iki ombean khas Suriname iki. Yo, lemon. Lemon. Seger kali iki nang enak. Seger. Tarudi, ya. Matur suwun sanget. Sampun dikei kesempatan. Ya. Saged ngomong-ngomong, saged ngobrol. Ya. Situasi nang kene iku kepiye? Ya. Ngapunten sanget kula mboten saged njawab promo. Ya, sami-sami padha-padha ya. Oke. Okay. Niki kula wonten sekedhe oleh-oleh, Pak. Ya. Saka Indonesia. Ya. Wonten batik iki kanggo anak-anak, nggih, Pak. Oh ya, ya, ya. Iki kerupuk ikan tenggiri. Wah, iki juara iki. Iya, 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 iya. Apa meneh yo? Iki abon, abon sapi. Oh, abon sapi. Iya. Abon sapi. Wah, niki. Kerupuk model kerupuk pedas. Iki saka Jawa, Pak. Saka Jawa kabeh ya. Saka Jawa kabeh, iya. Sing iki ketoke Durjo, iki Sumatera. Sumatera. Nah. Oke, Pak, iki kanggo keluarga. Iki bonus bajuku, lambiku iki. Oke. Oke, Pak. Oke, Mbak Niki, matur suwun sanget sisan. Pak, matur suwun sanget ya. Padahal ya, matur suwun karo Mas Leonardo ya. Iya, Pak. Anggone teko ning negara Suriname. Bisa salam kenal karo WDB dulur-dulur Jawa Suriname ya ketemu kanti api ngasih bisa gawe konten karo WDB muga-muga awake dikirim salam karo dulur-dulur Indonesia ya meneh-meneh sing nonton video ini songkong Mas Leonardo Edwin ya iya Pak ya muga-muga di subscribe terus aja lali lan dibantu sing seneng ya di like atau di share video ini minangka membantu marang Mas Leonardo, channelnya Mas Leonardo Edwin anggone temokan yang Suriname pedok dulur Jawa yang Suriname kalau dia orang bisa nyamoni apa-apa nek Bali yang negaranya mene-mene yang bawa Jakarta bisa diparingi rahayu selamat amin, amin bisa pedok keluarga kabeh dan diparingi sehat berkawas kanti bisa kepedok mene karawai dewe amin pak so pengerti besok nek dulur iki sing mbok gawe konten dina iki bisa temukan yang Indonesia bisa pedok Mas Leonardo iya pak yang Jakarta ya muka-muka bisa nampak karawai dewe iya pak iya pak bisa dikai kontak karawai dewe iya pak nek menawa bisa brono bapak duwe channel YouTube sisan iya mengko itu nang channel awake dhewe. Ya. Nami, ya. Oh ya. Aja lali rene iki awake dhewe Mas Leonardo teko ya bener banget apik banget omong-omongan karo sawijining YouTuber padha wae. Aku Mas Rudi menawa wis padha kenal sing padha nonton video songko Tamarindo Talent. Ya muga-muga tangsa terus dibiyantu ya kanggo ne channel Mas Leonardo Edwin karo channel Songko Tamarindo Talent Suriname ya. Yo. Tangsa dibantu terus. Matur suwun. Matur suwun ya. Kabeh. Nggih, Pak. Monggo. Nggih. Nggih, sampeyan kon video kabeh ya. Nggih, Pak. Monggo. Oke, kita pamit.
Matur suwun sangat Mbak E. Mbak Niki. Segitu dulu untuk video kali ini. Ditunggu petualangan yang gak kalah seru di episode Suriname berikutnya. Sampai ketemu di sana ya. Thank you guys for watching. Bye-bye.